Ya kaya kula, kula kan mboten anak dalang, utuh anak dalang, utuh anak dalang, utuh putra dalang, tapi kula seneng karo wayang. Asale ya gara-gara ngaji. Ngajine apa? Belajar adzan, lomba adzan. Takon karo kiai ini, kiai yang kepengen suarane gede, kiai carane. Suarane baru kami lomba adzan. Belajar adzan, belajar kira priwe carane dados kori ingkang apik, tapi kan kula dados kori tapi kori manggel. Ora mateng sih, ora netes saran droge. Akhirnya, tapi kan nang kono barokai, apa barokai? Barokah melu latihan adzan, dari kiai sing belajar adzan, suarane yang indah, suarane gede. Lah kula karena mengembangkan bakat seneng etok, mengembangkan kesenangan, lah pun nang wayang. Lah kula suarane gede ya gara-gara melu lomba adzan. Melu lomba wacanan Quran tilawah, murotal dan sebagainya ngoten niku kan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nang kono dadi melu wayange. Suara gede ya gara-gara barokan niku. Rata sena ya gajah sena ya jagal bilawa ya pundhut pucuk iri. Ana denawa sasigar jagat ngaku jeneng sapa kowe? Ladalah. Ono satrio gagah gedhidhuwur pitekso sapa aranmu Raden takon kelawan aku Bratasena. Ketone ta bocah gering. Awak boleh gering. Tapi suara ya gering. Bratasena ya gajah sena wa bolo dewa le kakang duwilah dalah iya jagat dewa panoro iya jagat kramudito yai yai werbudoro yai jodhi mati kadangipun kakang iya apa napa siap pelok mas pelok barang peloknya pelok barang gue seneng pelok barang soalnya wis nek dalang pelok barang gue dalaman yang bubar mulanya nyong seneng pelok barang Mbah Gino jago keluruk rame kapiar si lowo kalong sambil luru pandelikan cerika wenangan semune ing bang wetan sulaipun meratan dan yen wis bangun enji rembulan wis kumlewang sakileneng gunung-gunung ing pratesan wiwit obah kece-kece wali kece satat setan wali gombra bocah seneng wayang pripun ya masulin gawa kayak ngarang karang rena gawa kelir ana wayang ana gamelan ana sanane tapi kayu ini ya kayu sawo apa sawo tenne berarti ini ditakon di gamelan ini masulin kayu apa kayu sawo apa temen gali dok ora sawo tenne mantu niku maksudnya nopo kulo boten mutlak seorang dalang boten mulanya ini kulo wayang ini emang ya biasa saja mau karena wudhu anak dalang nek saya terahnya dalang laris terahnya dalang apik lah kulo ya muka-muka terah dalang apik tapi kan saya boten pengen dalang ya berjuang dewek pengen bisa dalang ya berjuang dewek kepriwe carane golek ngilmu kan berarti itu
Kula mengembangkan kesenangan pinter sih orang wong nyono bocah bodoh. Pinter sih orang mung kula seneng karo hobi kula, seneng mawon saya kembangkan kesenangan saya. Bakat sih mbu. Cuma mung seneng terima seneng tabarukan kelinjang Sunan Kali Jogo. Allahumma Bang wetang weso mirat yang ngrawi rasa micil mengap mengeping bocah ing wukir arsa madangi jagat raya arsa madangi jagat raya wancine bos bangone jing walolo kulo dadi bocah pinter ora bisa. Memang kulo bakatnya bakat bodoh. Kulo dadi bocah pinter mboten saged. Apapun segala kulo mboten saged pinter. Kulo mung belajar sing penting mudeng. Mulane kulo matur, Yai, kulo pengen dadi bocah pinter, ora usah dadi bocah pinter-pinteran. Wong pinter angel sanggane. Apa-apa disalahna sih? Ora usah dadi bocah pinter, bocah sing mudeng. Kowe ziarah mari Sunan Kalijaga ngana, nggih. Sing diwaca napa Kiai? Kok bisane apa? Kulo bisane mung donga Jawa waca maring Sunan Kalijaga dalang ora Sunan Kalijaga maksudnya kepriwe? Wis kudul Sunan Kalijaga donga sing diwaca apa? Kidung. Ana kidung rumeksa ing wengi teko ayo luput ing lelara luput pilai kabeh. Jim setan datan boron paneluhan tanono wani mimba penggawe Allah gunane wong luput genia temahan tirta maling adotan sedap mring mami ing ang banyu diwacana kidung niku wong kesurupan mari. Banyu diwacana kidung niku asal ngerti kuncine kan anak kuncine orang macam-macam tok sikine macam-macam tok kabeh dalang bisa macam-macam tok tapi kan urung ngerti kuncine kurs yang penting dalang uli bayaran rampung sudah tapi orang ngerti kuncine bagaimana kue jane asline ana maknane kabeh diilmuni kecekel ora mawi warna-warna tambah nganggo kidung mumet tambah nikitung wong kenang-kenang jim setan diganggu setan tambah nikitung mari wong ana cerita wong ketempelan ana cerita wong kesurupan diwacana fase-fase banget Quran diwaca fase banget Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum malah setan yang ngejari aja kue nyompengin kidungnya Sunan Kalijaga diwacana mari setannya malah ngejari kue nang kono do apa-apa antara jin karo kulon jenengan uripe dhisik endi aja sombong jin karo kulon jenengan uripe dhisik endi siji nomor loro yang namanya jin setan iblis sampai hari ini ku ora tau mati sedangkan orang mati tapi beranak pinak menungsa ana matine gentenan ana sing mati ana sing babaran ana sing mati ana sing urip nek jin setan boten selalu beranak pinak tapi orang mati mati coba malah setan yang ngajari kayak kena ngapa anak cerita kayak niku mereka nengku pangeling-eling kita bisa da ilaha illallah nang tanah Jawa gara-gara sapa sing ngelantari mulane pedoman saya Islam mendalam Arab digarap Jawa digawa Barat tiruat amin Allahumma dolanan keris musrik masulin dolanan cundrik musrik masulin nuwun sewu nyong nang umaya duwe keris nyong nang omah ya duwe tombak nyong nang omah ya duwe sing apapun raja kep sebagainya ya anak tapi kue anak fungsinya dewek-dewek dan nyong orang nyembah-nyembah maring bendane nyong orang mundi-mundi maring bendane menungsa dari milih rong perkara arep dikewula apa ngewula milinti arep dikewula apa ngewula terserah milih. Nek karepe maring watu gedhe karepe maring lemah gedhe lemah sanger dipuja-puja digawangna ini jalu maring lemah nanti dulu sing jenenge neraka dileboni gara-gara apa gara-gara Allah murka murkane Allah gara-gara apa Allah sing maring rezeki malah kita sekutukan malah kita duakan
neraka pulon jenengan mlebu neraka sepele gara-gara apa? Gara-gara omong. Dosa mati ning wong asal dulung mati gelem njaluk ngapura di ngapura. Walaupun dosa mati ning wong dosa-dosa wong orang ngerti apa-apa kudu dipateni. Kaya nyawa-nyawane menungsa wong nyawane Gusti Allah sing maringi. Mati ning wong dosa, nyolong dosa, garong dosa, begal dosa. Tapi selama walaupun kowe nglakoni maksiat tak kaya ngapa atine ana la ilaha illallah esih ditulungi karo Gusti Allah, esih dientasna karo Gusti Allah.